kula mboten sah repot-repot lho, Pak. Kula namung guyon lho. Niki ikhlas. Ikhlas nggih matur sembah nuwun. Nah, wis ora sah wong sih. Aku nggih guyon ya, Pak. Wah, kok tambahin nek. Monggo Mas. Oh,
Yo kompak yo. Pripun? Jos ngoten. Jos. Nek Jos ki kayak piye carane ngoten lho. Jenengan kok mendel mawon marake ra semangat yo, Mas. Kowe iki mikir kok, Nduk. Mikir arep tak kei yo gembel. Maksudnya kira ini karo beksan ngono lho, ora mikir arep nyawer ki ora. Lah ya justru kuwi kok. Ewa dene rene nggih mboten napa-napa. Wong Pak Andi iki ki loyane kulinane ki anggar njoba kesan iki terus ngene. Kowe ya arti ngene ki wong 100 e. Lah yo engko arep tak pecah. Iya ora mboten namung kembujeng lho. Pripun? Lah, njenengan malah pun, Mas, jane iki yo krasa lho, Mas. Jane niku nggih krasa lho, Bu. Ning kok rumang saya kok yo randang kuwi. Iki Pak Harto mulih to iki. Pak Harto men mantuk to? Apa? Pak Harto. Wis, sepiro mah, Mas? Semene, semene. Tambahan bayaran pun aku. Emang aku tambahan bayaran. Angger gelem ho lho. Gelem oh. Tak tambahi. Ayo. Ayo. Tambahi apa maksud e? Wow. Ya, oh. Sing apik kaya terus malah AO. Kita Oh.
Terima kasih.
Kompleng tenan jebule. Lho, lanjenengan kok mboten percaya toh?